some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed I can back it up. I think I'ma call you bluff. Hurry up, I'm waiting out front. Uh-huh, you see me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh, show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time. Uh-huh, see me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh, show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, I'm worth it. Sugeng enjang pemirsa, dinten Senin tanggal 21 Januari 2016, kula Rosita ing acara Patroli Haksa. Pawartos dinten iki menika kekerasan ibu dumateng putrine jalaran kangelan ekonomi, diaturaken langsung saking tempat kejadian. Monggo kadang kula Galuh. Nggih Rosita, kula wonten ingkang panggonan kedadean perkara badhe maturi pawartos dumateng masyarakat. Kados pundi ingkang sayatanipun kekerasan menika kawiwitan. Kula semenika wonten ngajengipun aturaken menawi wonten salebetipun griya wonten alat-alat dapur ingkang berserakan, amargi alat dapur menika. Bu. Monggo. Alat-alatipun wonten arit, peso lan liyane ingkang kangge nggih ngebuki korban. Bu, kados pundi kawontenan korban semenika? Wontenan korban mriyataken boten sadar, semenika teng rumah sakit. Pundi mawon ingkang dipun luka? Bagian asta, padaran lan gigir. Lukanipun kados pundi, Bu? Saweg memar-memar kaabrit-abrit teng asta, luka merah teng gigir. Ibu korban semenika teng pundi? Sampun dibekto, sampun diamanaken kalian polisi. Teng pundi ibu korban nglakokaken kekerasan niku, Bu? Teng ruang tamu, tepatnya teng mriku. Wekdal jam pinten ibu korban nglakokaken kekerasan niku, Bu? Jam 09.00 dalu, tepatnya 24 Januari 2016. Kenging nopo ibu korban nglakokaken kados niku, Bu? Amargi putrine mboten purun ngemis. Nopo ingkang nyebabaken ibu korban saged nekat kados niku, Bu? Amargi keadaan ekonomi. Sinten ingkang mbekta korban teng rumah sakit? Paman korban. Nopo korban tesih kagungan bapak kepripun bapak korban, Bu? Wong tuane korban sampun darbut cerai. Oh, matur nuwun ingkang sampun diparingi kabar informasi, Bu. Sami-sami. Faktor ekonomi saged nyebabaken kegangguan jiwa lan depresi. Tuladhane Ibu Nidia ingkang tega nggebuki larene. Niku wau informasi saking warga semenika. Kula aturaken malih maring Rosita ingkang studio Haksa Patroli. Jadi jam 9. Dan siki anaknya nandi? Bawa nunggang apa sih? Nunggang kae mbok. Sawah. Oh. Masih jalannya. Iya kok. Ora tega ya Allah. Matur nuwun kadang kula. Pak niku pawartos dinten niki, matur nuwun. I think I'ma call you bluff. Hurry up, I'm waiting out front. Uh-huh, you see me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh, show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time. Uh-huh, see me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh, show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth